pangaranipun saking kang Banteng Maesa Surya Banteng Lembu Sura kondang banteng nderekaken patembohe kang raja Kediri wonten kakusmani Ayu Dewi Saka Langit Tindakipun kang deripun kang raja ing Kediri arane kang Banteng Maesa Surya Banteng Lembu Sura sak gedene para kang salipun lancaya raja ingkang ora murka dasar dicenipun sang raja ingkang Antasena nderekaken patemboyo alantok raja Kediri nderek wonge ontrang-antring geger kutha Kediri nderekaken patemboyo kang nglamar Dewi Saka Langit pangane alun-alun kutha Kediri mantanipun sang Banteng Maesa Sura glegere sang para manungsa wis kang kondang putra Dharma Jaya teka Banteng Maesa Sura saka kene sing cek